salat duha banjur salat luhur disenggol wong lanang niku ya Allah dijawe wong lanang niku astagfirullahalazim basa dikeloni menengae. Ini kan Mbak Lia dikeloni bojone maksudnya Mbak Lia. Jan aku ya pengen. Terima kasih matur nuwun. Wah matur nuwun elok nganggo banget Duk. Tumplek-blek ana kene nadyan to wayang pirang-pirang. Nadyan to wayang pirang-pirang ning warga masyarakat tetep ya kuwi mau ndonga kabeh ana daleme Mbah Wolu kita kene. Ya matur nuwun ya Mak. Matur nuwun sadurunge awake dhewe ya kuwi mau nyaosi dawuh caos satur warang nggih menika pepundhen perangkat ana ing desa Jati Gembol ana tetembungan awake dhewe gayengake swasana. Oh, gayengake swasana. Sadurunge durpres, sadurunge nyuwun dawuh lan panjenenganipun Mas Prih, Mbah Supardi, Mbah Wolugita, Mbah Lurah awake dhewe ngunggahke Waranggana utawi Widyawati siji Mbaka siji. We ngono. Tak unggahke langsung telu Nduk. Tak unggahke langsung telu. Mbak Niken, Mbak Inces lawan Mbak Lia jumereng manrak mangayun slendrone Mas Agus, slendrone Mas Agus. Slendrone jan. Ning nong napa ya cet. To jae nak jae cato jae di. Ayo, Mbak Inces, Mbak Lia, Mbak Niken. Abang-abang bendera londo ngetan sidik kuburan mayit. Rambi abang tombo motor wadah bubur. Selamat malam Mbak Lia. Selamat malam Mbak Limbo. Bagaimana perasaan panjenengan yang kedua kalinya wonten ing Sumberagung Jati Gembol? Alhamdulillah bahagia sekali. Masyarakatnya kompak ya. Kompak, matur nuwun sangat sampun ditimbali mriki malih. Arep ngaturke apa ndongake marang warga masyarakat Sumberagung Mbak Lia? Nggih, kagem sedaya masyarakat Sumberagung menika hajatipun bersih dusun. Bersih desa nggih. Dongane sing sae-sae nggih kagem desa pundi wau? Sumberagung, dusun Sumberagung. Sedaya mawon warganipun pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine tambah lancar. Amin. Sing dereng kagungan putra enggal pinaringan putra. Amin. Sing dereng ketemu jodohe enggal pinaringan ketemu jodohe. Amin. Amin. Terus apa nih Mas? Oh, pokoknya sing apik-apik. Pokoknya sing sae-sae. Muga-muga sok ben yo nanggap ayang. Oh, tetap. Pokoknya Sumberagung ki wis ngontrak awake dhewe kok, Mbak. Iya, awake dhewe dikontrak nganti tekan tuwek. Ngono Sumberagung. Amin. Mbak Niken ngaturke apa marang warga masyarakat Sumberagung? Ndongake Mbak Niken. Oh nggih, dusun Sumberagung mugi-mugi napa niku ayam tentrem. Amin. Terus napa niku loh jinawi. Amin. Mugi-mugi sing para pedagang nggih dagangane laris. Dagangane payu, sing pejabat ndang munggah pangkat, sing perangkat kuat momong masyarakat, mbangun Sumberagung, mbangun Jati Gembol, dadi Jati Gembol sing lebih maju. Amin. Saiki Mbak Inces tak jaluk ngaturake adzan subuh. Mas. Piye? Mak Limbo. Piye? Yo kok kancane kon ngaturke ngono kok adzan subuh ngadani kowe apa piye? Nesu ngene nesu lho. Lah witekno kok mau aku mau dibeda-bedakne terus asih dihukum gantung. Asih wanita Rainaga. Sik to jarene awakmu mau ki apa-apa iso. Ya dibuktekne to. Awakmu kepengin ngaturke selamat. Ya ndang rada maju. Mbak Lia Mbak Niken rada mundur. Mbak Lia Mbak Niken rada mundur. Ya awak